bari mi kladak-kladak bari kok gue tarikan kayak itu komponan seket hal ini kayak ngono nah biar lah jadi kladak-kladak cilian dia nyawa apa ya masih jantung masih zebra yang semingin-mingin buat gak pernah zebra yang model jumbo gitu dia stereo sing zebra iki pengin. So nang iki dia stereo. Bagi zebra, bagi tek. Tek sing sliding. Wes. Tahu duit tapi orang sliding. Astrea body tech tapi sing kupu-kupu ora sensitif. Oh, enak lho, tarik aneh masa zebra. Ya mungkin Pak mau enak. Pak mau enak. Ada nang muja iki. Jadi kalau ngulon sentek 100 bungah terus wenting. Terus dilu tapi. Yang rasa zebra iki ra ana penak nek gone. Dikit terus ya. Jual.
Pacific ya? Pacific. Yang ori apa? Jalan dulu juga. Mendek yo. Mendek. Berarti duit aku. Jaga niri yo. Kita masuk bengkel. Kijang. Kelo ngaji sile lo. Ah, sile ngene iki. Kak ta. Kan ngira lo, ngira cek. Mana ana motor? Sile ngene iki, cek. Iyo istimewir. Bisa. Kembreng. Gawe kembreng trae kok. Dik itu balik nol kok. Ini baik gitu nih. Etan bambuan deh hasilnya. Bisa main box. Di. Iki gini Mas Kus paling. Main boxnya gini. Yang tidak model deh. Jul. Main boxnya gini bendul. Main boxnya gini bendul. Eh? Iki sing biru dhisik ini biru mah apik lho. Nol gawin nol baut. Baut tiap baut kuwan dianyar montor anyar dhisik. Sing biru yo. Ang baut lho baut ganti anyar rasa. Ternyata, bro.
Heeh. Lah aku wani kuwi kok, wani tuku biasa. Cek ae. Cek. Ya sakmu niku kuwi trae. Berarti gak kuat nyedot san, tampungannya kurang sini. Landing. Bring. Bring. Nanti lagi. Arep. Rasaan. Tapi. Oh iya. Iya bisa mulai makan. Gak aku, tapi aku gak gung petek. Ya ora apa-apa mendek sih. Langsung lurus sih. Jalbi. Jalbi rek tolong. Aku ada bus, mungkin refleks ke bus lo. Mungkin biasanya belku malah muni dewi, gue sedikit untung rah muni. Lire deh, roh deh. Mana deh? Biasanya mungkin belku muni dewi, gue sedapan. Kok rah muni kok dua hari tenan deh, kok yosok ratu sopan deh, simpel lagi. Biasanya muni dewi. Hei, kilo sing kindo. Wah, udah Pak Yuski. Eh kuwi. Estin, kan ana estin kuwi paling. Oh, ya jarungan lho iya. Takokane, takokane ya di se. Iya, paling kuwi aku. Tak seretan kok eling. Oh iya. Estin kaya kuwi paling. Sare. Kulo repong ya jare ya. Iya, iya kuwi ta. Pertigaan gede kuwi sing ulun meneh, terus ora gak mlebu kaya bener kuwi. Oh iya. Betok. Nah, ono omah lho, kaya kuwi kaya estin. Iya. Omah sing bangun luwih apik lho. Nang jroning ana kuburane. Hm? Omah iki. Kira-kira to kiri jalan mah bangunannya rapi. Cui. Ora sing ana motore akeh kaya jek kok. Eh, digawe anu biyen kontrakan Pertamina kuwi. Kenapa? Iki bangun luwih apik to. Heh. Kayak kontra Pertamina, kita ini kan jurunya orang keberani. Masa? Iya. Berani Pak Paran, namanya Pak Paran tuh. Nah. Ini bangunan nanyar, lagi gaji kita gaji. Kiri jalan, ya kayak kontraan Pertamina ini. Kalau mantap-mantap lagi. Jurunya keberani. Keberani sendiri mah? Oh. Kali tanah kuwi biar pas sama lawan. Ini omae lawas, terus buri ini jalan pekarangan sekitar 3 meteran dan kuburannya ada kono, ini omae lawas itu ya.
berani tau gue dong, Mas. Saya ini bagi bangunan tau gue, berarti kan gue berani aja dong, Mas. Oh, ngono. Tau tidak tau berani? Ya mungkin tidak tau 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 tidak tau lah, berarti kan tetep aja tau gue berani. Ayo jelas-jelas saya kan jelas kita wae ora apa-apa. Ya oleh satu-satunya tuh. Lah sing tertarik kan seperti sih kare-kare ngono to. Iya. Nek sapa kae kaitan kae. Baik enggak ben? Enggak. Kan blong juga. Ramu di pen. Lo tutup minggu, Cek. Oh, iya iya. Tapi buka apa? Berburu barang bekas. Eh? Ye? Cek sip ya? Power window. Eh? Mulai cek power ya cek. Jual menarung jual. TV-ne wis ilang. Jek iki. Jek TV-ne ilang. Ngene lho. Iya. TV-ne loro. Oh, stek video. Video. Piro wi videone iki? Oh, out. Masuk video. Langsung tak set. Mata. Mane iki? Rembi tulang. Iki. Ya wis kan dijagal lan. Ya mesti motor kene iki wis tak rada rubah. Buka kasih rakan karuan pada dalem yo angel. Tipe ini sak videone. Joke. Joke. Iya. Iya lho. Untuk ikan rapor jare. Iya, di tengah wis lipat ya. Masuk sih. Pak larang Gus jelas. Masuk ya. Oke. Sak ngene ne wae. Disuwun ya oleh iki tak aprah. Jupuke sak rile. Yo. Engko kan diputer ya. Cah ya turu tanah Gus. Heter setok diganti ya. Dijudol. Iki ne cek awi. Masuk. Di payro. Thank you.
peleknya api ya, kayak kijang ya. Api kayak kijang peleknya. Aku gimana batik ini gue sering terulang. Ini baut limo. Sering terulang ini batik ini. Eh? Turu. Jamaah Al-Hikmah Kabupaten Tuban. Surganya Motoba. Surganya Motoba. Jangan. Kotak. Ini jenengan 4K apa nggih? 5. 5K. Rusak napane, Pak? Pecah. Oh, HT. Panas. Ini lu ngopi di sana Pak, lah api. Enggak bisa lagi ya kan gitu. Jadi 100. 100 sih. Ono apa kan ini? Kilo cepo. Cep gelo apa? Delco nih. Apa jenis? Anu nih delco apa? Rotor, rotor lu. Iki tak mau dipet celurit. Di kok iki sing rotore. Tahu Kevin akeh sampe mau dicelure. Barang apa ini? Door control. Dalamnya pun di, Pak. Kalau Tuban, Pak. Tuban pun di. Sukolilo. Oh, Sukolilo. Nggih pas petoni edan. Panjenengan? Kula rengel mriki mawon. Oh. Gadah kijang to? Nggih, gadah kijang lawase 87. Oh, niki nggih kijang sedaya niki. Nggih. Warnane. Rumatan, Pak. Kasih gigi. Banyak akin duit. Lakon iki kijang, Pak. Hah? Lakon iki kijang. Oh, ya bener. Dar su ngerti nggih, Pak. Langsung plek-plek kemana. Iki lakon iki kijang niki. Lung. Halo sepeda. 5 kok. Pertama, misalnya mbak dapat di sini maka. Iki urung aisin, aisku. Ini langsung 5 ke aisin.
Dia beli 4K. Kocak, kejang kotak niki. Kotak. Neleng lawas. Kurang ada lah kan sing ajeng niku mau ngono iki. Sing kene cocok. Ya iki jari apa? Terus jenengan. Api piye piye. Jendek kijang ya, Sal? Ya? Jendek kijang Bedelan gak ada sekolah kijang, Sal? Kok ngarep kijang? Tau hijet 55 Hijet 55 Aduh ya? Aduh ya? Aduh ya? Aduh ya? Aduh ya? Cilik iki. Ki api ori iki. Saya koyo agek sedan iki. Ki. Enak aku gek biyen ngene opo? Pijet tak kaya ngene sedan, payune penak ora kaprah. Tak kaya ngene sedan. Tapi gede iki biyen ngene sedan koyo gedan ngene. Yo sing sip anu Honda apa Maestro iki lho, biyen ngono. Maestro lho, durukan karo karoan kuwi. Hah? Bodi lho Maestro. Iya, kok bodi kok biyen pijet tak kaya kuwi. Oh, enak payune lho. Modele kendangane pancalane tenagane iki lho, pau. Enggak pasang terang. Enggak pasang enggak kecilin. Di, kure. Jabut nek wis. Sapa jenenge lali aku? Pairo. Pairo. Modip. Jajal-jajal modip sing vakume gone kae digawa kok ora fa izin sing cek to power window da super iki super iki oh ya jajal golek dilkone kijang cek. Ya gue lho rotor lho cep. Ya lho gue lho apa ini. Lek Delco kijang. Delco. Delco kijang kok. Perasa keretan lho. Lho Delco lho. Gak ini zebra. Oh iya. Boleh aki kalau. Tapi si tak era kena rong RPM in. Tak era trouble. Bisa di piro jadi. Loro waktu dari kene si tak. Bisa cepat belas set. Ini. Tidak belas gue. Kita belas lagi. PCD ini wali E biasa nih. Satu sih. Di? Si PCD berapa? Satu sih. Kita kita gale iki. Tunggale iki. Si loro tak endi? Ora ae to. Itu gale iki. Ah. Eh?
bolongane ombo ketara, Bu. Pencet satu. Sarap-sarap bolongane cili-cili. SNI Daihatsu 110. Daihatsu lho. Inco 14 kali 5 JJ. Ki ana neh ki. Lagi 14 ke 10 Hah? 10 ya? 14 ini 110 Dudiyo ini Senia lagi Ya iya, yang boleh share pokok angel-angel Enggak lho, sih kayak, kayak lo guna Senia kayak Ya ya aku wingi lho. Boleh share kok. Dalam teko oleh ini apa ini. Apa lu ngo? Kalau api kembangane, kalenge lho, Cap. Api lho. Merci iki. Apa piye? Lho iki kudu seni iki 14 iki kae kan. Kae lho. Kudu seni ya lho. Padha ireng iki to. Ono ono logone iki. Gak padha. Satu di bolongan tengah. Yo, bos. Angin. Kilo nar PM ini cilik sedune. Maksudnya ki ngene lho, Lung. RPM-mu sing lawas kan RPM-e kan rusak to, jupuk. Jupuk ngene ne to. Golek anggone apa ngono. Golek nongin jero netok gini. Eh? Iya, maksudku ngono. Protol ya juga jero. Gak gue pengen. Pengen. Beng tak kena, beng Uap Om Didit kurang apa? Kayak gini aku kurang apa? Kayak gini Didit gak be? Gak kena apa orang rapet itu be? Masuk rapet itu iya kurang rapet tutup pas yang nguntiran jadu be nguntiran ini gini apa? Menitap nguntiran? Menitap nguntiran?
lulung diesel 3 silinder solar. Eh? Kok ora diuripi jajal diuripi ya? Hah? Iki mesti cek kene. Iki paling mesin genset bis. Apa mesin AC-ne bis? Mesin AC bis kali. Niat Abdul. Niat Abdul mau nang ngene. Ora butuh lah iki iki. Ora ora kan dia Abdul. Itu motor kan iki sing gram. Mau ngatur mesin tok ya. Tanpa ini gitu. Genset. Mirip genset. Injeksi ya. Oke, gupak. Kayak melepuk bisa dijet ya. Jus. Melepuk bisa dijet. Nah. Rasa so, ya jenenge rapayu.